modar. Gom. Hei, Gom. Ngantel jasmine. Ora kok. Ini ngapa ya, Gom? Kok matanya abang? Pusing. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Cok. Ngombe apa ya? Spiritus. Ndang nang saiki ora ana golek minuman sing ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalen nang iki. Baura. Wis payah kowe. Kok kan, Cok? Ha iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kabokmu kapan kowe? Ah, ya weh. Haji kok ngapa kok malah muring-muring dhewe. Asu malah sirun mah mlaku-mlaku. Klasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndase asik tenan. Sretenon ning pasewakan pusana maneka warna Oh,
kelaparan mangambar omas ono mati luwi ono sasmintaning sun jagat wasisane kubotoro paman paman loso jenar ayo dadiake kagiat pengenira si paman marilo pinjiwen teng ajengan maniro paman mati haryo sengguni kawula nun kirana prabu nyawa-nyawa jimat kula kuwanter sabdo pangandika waduka anak prabu ingestina dating ing bapa ing kematian kepareng geng bopo cuma dong dawu ngir kaulo non paman bosu senar ngir katibaran agar si paman ingsun percaya minong kita tiba talwak lingsun meranoto totorakiti negari ngestino paman pate hari sengguni perlu diake maturo marang maniro paman bosu senar anak mabu sesemban ulo menawi paduka ndango bak totorakiti merojo satuyo beten badiang uciwani poro kaulo sami sayep Seko kapiak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun prabdi perjujurit mboten kedatanganipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok unca maduka anak prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna utung semangga kabandhem nonggil kawula non ndadosaken suka marwata sutra raos ing manah mboten langkung makaren ing utawa tindak selawase lan rayu kekno anggere paman lenggah madaning datuluyo sampun mboten kirang rayu ganggen kula ngabiyantara namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming mabetenipun ingkang abdi kemati tiyang kunjuk ngersa maduka anak prabu paman basa jenar kula tampi dawah sami-sami paman haryo sengguni mugi kasekecak nanggen jengan kula lenggah kawula nuknun ninggir ngger anak prabu ngestu padha dawuh paduka anak prabu Ngastina bapa menembat banduna sarawu paduka bapa ing saka lima kula ngaturaken karaharjan rawuh jeng antika bapa duna wonten ing datriya wraja Ngastina bapa menembat duna ing saka lima ah astaka swala sila berdoba swala gimbal semerante semerante Allah kula nuli nggih tansah pinang ngaring kawidaten ning sami kula sowani pun ing bapa ing saka lima manggih widodo niskala sowan kula mboten manggalan setunggal menapa namung kepareng ing bapa ngaturaken pudya astutinipun ing bapa kunjuk kersa maduka anak prabu ing Ngastina nggir anak prabu Duryudana sampun lo tampi karya bumbung raos ing manah mboten langkung kasekecak no anggen jeng ngendi kula enggak kula nanan sampun mboten kirang mrayogi pisuwanipun ing bapa ing saka lima wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana Dimasurta ayu kadhangipun kakang prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsalipun kakang Allah diwaji sampun mboten kirang rayogi pisuwanipun ingkang rayipun Surtayu namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabetipun ingkang rayiku kunjung sang paduka Kanjeng Koko Prabu datompo siadi atur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestu nipun kakang Pratama mriksa gung kadhang ingsun kanggo dang gantung sibo lan sangjaning para nayaka aja ngantu nang padha saur manuk jeneng maniro dadi babarake wigatining pasiwakan menapa sampun patuko dawuhaken ingkang rayi tartemtu tansah ngestu padha dawuh patuko Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu mangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Manduduro sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan ponokrami unjuk sandha kudu paduka Kanjeng Koko Prabu ing Manduro Koko Prabu Baladewa Koko Prabu sembahan kula jagat wasisane Kumbatara wayah tur jagat Pati Indra Jaladewaku iyai sakarang kumpung-kumpung raus sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura tapi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina asung
pambagiripun Jaji Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah. Namung kepareng ing ngroko ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngarsa paduka Jaji Prabu. Kadang kula ing sedina Jaji Prabu Duryudana, Koko Prabu. Kula tampi amuwahono kasantosaning lair-lair batos kula. Mboten langkung kasekti cakno anggen jengan dikala enggak Koko Prabu Baladewa. Li Jaji. Sampun mboten ten kirang prayogi piswanipun ing ngroko ing Mandura. Wonten ing datul ya Praja Ngastina dinten sak mangke menika. Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung prayogi. Langkung wigatos kepareng ing rayi ngaturaken sewinten ageng ing kalepatan kula. Dene kula wonten hambuyung dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngastina. Dinten sak mangke menika. Nyataripun kula menika tinemu taruna. Langkung sepuh paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kula semanten. Paduka kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Koko Prabu ing Mandura. Yai katang kula ing Ngastina. Sampun dados kewajibanipun ing rawuh ing Mandura, jer nyatanipun kula menika menika dados pengayomanipun kadang-kadang kula soto Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing Wanci Rina nadyan katimbalan ing Wanci Ratri kula mboten badhe suwala. Malah kaselak raos sing manahipun ing rawuh ing Mandura. Daya-daya kula Prabu ing Datulya Negari Ngastina pengajaping manah tanono liyan kejawi amung. Enggal kula mangertosi menapa to sababipun dene paduka Hambayong dhateng suwanipun ing ngroko. Mugi bareng-bareng ambah barana ingkang wigati dhateng ngroko ing Mandura. Ing ngroko Raja nganglungaken jangga nilingaken karna Mas Kuti sabda tuma paduka Yayi Prabu. Lan kula sagah minangka dados calon obor penggalih paduka. Angu dari reruwet penggalihipun Yayi Prabu Duryudana ing Ngastina. Yayi Prabu kadang kula taruna Yayi Prabu Duryudana. Andra ingkang puswita rum kasiling samirana sekan katung kong ngas kandanyo weh araras renaning dia sembahan kula Koko Prabu mangayoman kula sampun ndadosaken jumaning penggalih jengan dika Koko Prabu kula boyongi wonten negari Ngastina dinten sak mangke mboten benten kalian lampah ingkang sampun nglampah pendhak-pendhak ingkang rayi nglempahaken sangganing para sepuh pendhak-pendhak ingkang rayi ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalatet ingkang sampun boten sanes kejawi namung rembak dateng para Pandhawa Koko Prabu jagat Dewa Pandhawa jagat Pangestu Ngoro. Yayi. Jejering kula menika tiyang sepuh. Nyatanipun pendhak-pendhak kula katimbalan sowan wonten negari Ngastina, pengajaping manah kula wiwit kula bidal saking negari Mandura. Prapteng negari Ngastina. Mugia sak mangke Yayi Prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis kamprajan
perkawis kanalindran, perkawis negari ngestino menika langkung prayogi. Nanging sabab menapa to mendak-mendak ingkang rupa sowan katimbalan tumunten sampun prabu wonten datu negari ngestino. Yai Prabu tansah rembak dateng para Pandhawa. Kapan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari ngestino? Upami patuh Yai Prabu kemarang rembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa? Mboten wonten sanes kejawen namung kula kepengin Pandhawa inggal cupet yuswanipun. Kula kepengin Pandhawa samangke sirna saking lumahing bumi kula ping langit. Nuwun sewu. Dasaripun menapa Yai Prabu paring dawuh mengkaten? Krana-krana abdi yang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang satu arga. Sumangga anggenipun badhe pestani. Nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklaan. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang, gesangipun Duryudana mboten manggih katentreman. Anggen kula dados nalindra mboten jenak, tuwin mboten tentrem. Mila pangraosing manah kula, petangan kula, kula dados nalindra saged tentrem. Menawi Pandhawa sampun ngathang-ngathang dados batang. Menawi Pandhawa sampun sirna. Menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat piwahe saming rembulan Koko Prabu Wilatala. Jagat wasisaning Upatra Wayatra jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Estunipun menawi papan parpatan agung titik kalenggan menika kinaryong rembak anginipun paduka nggadahi raos gething keburu susenge dhateng para Pandhawa tumunten. Waya sing pangandika paduka Yai Prabu paring dawuh, Pandhawa urip panjenengan boten sekeca anggenipun nggadah dampar ke Prabu Ningestina. Mendawi Pandhawa tasih gesang panjenengan boten badhe ngraosaken tentrem dados nalindra. Yayi, kula nuwun sewu. Nalindra ngendika menika kedah mawi pengatos-atos. Taosipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula kula minggahing para nayaka lan punggawa. Satemasa menyebat yen to Yai Prabu menika nuwun sewu nalindra ingkang pambegipun singlar saking kautaman. Katitik kula nuwun sewu. Pandhawa mboten nate gawe kisra, Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina. Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh kanalindran paduka. Nanging pendak-pendak paduka ngawontenaken masiwakan menapa to sababipun piyo sing mangandika paduka Yai Prabu cetha tur kapireng sanggane para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi karo ping langit. Yayi, menapa mboten lingsem? Menapa mboten paduka menika kawatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng paduka Yai Prabu Duryudana? Badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa. Menawi Duryudana sakurawanipun menika mboten gathuk, kula mboten mathuk kaliyan para Pandhawa. Pandhawa menika tumrap kula satru, Pandhawa tumrap kula menika mengsa. Mila mboten perlu kula tutup-tutupi malih. Pandhawa tetep kula anggap mengsa. Mila dinten menika kelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan. Namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika mruput anggenipun sowan kersanipun pangayaripun Gusti Hyang Jagat. Nuwun sewu. Bloko suta blak kutang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa. Menawi kula nderek pirembagan wonten madaning datul ya menika ateges kula menika mboten saged lenggahi jejering wong tuwa. Sinengguh Baladewa menika banci dipan siladan. Mila menawi wonten prapatan agung negaring Ngastina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madaning datul ya menika. Menawi dipun keparengen kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan ditenggalangan menika Yayi? Oh Prabu, wonten dawuh. Menawi ngaten kok Prabu menika mboten tresna dalem Pursata Kurawa. Menawi ngaten kok Prabu menika akhiripun ngayomi dhateng Kurawa menika namung duku pining lair. Nanging batos panjenengan mboten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha nadyan pendak dinten panjenengan menika rawuh wonten negari Ngastina. Bebasan kadi dene angem muli dhateng Pursata Kurawa miwah-wahing rayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Koko Prabu sumendhe dhateng para Pandhawa, ngrangkul dhateng para Pandhawa. Sumangga anipun badhe mestani. Sumangga anipun badhe ngestani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dhateng paduka Yai Prabu. Nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken. Nanging kula warga nggih mboten badhe kantun jarakan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggal-setunggalipun
mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadang. Kula nyuwun pangapunten. Badhe dipun wastani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun wastani Baladewa menika lair wonten ing Sedina Batin wonten ing garipan Pandhawa kula ya manut. Dipun wastani kula menika ratu sing ora duwe jati diri kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung napakaken dhateng gesang kula piyambak. Sampun ngantos gesang kula menika klepetan dedusan. Ing nyatanipun bebasan. Kula menika mboten dahar nangkanipun ing dabul pulute. Hehe. Paman Haryo wonten dawuh nggih. Menawi saking paman Haryo kripun paman kula sedherek kados pundi? Nuwun sewu. Menawi paduka ngrembak babakan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lair batos kalian panjenengan? Sinten to ingkang mboten lair batos kalian panjenengan? Tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau mboten matuk tuwin mboten sarujuk kan pemanggih paduka anak Prabu Ngestina. Mila benjang malih mugi ya kapitang ingkang langkung permati. Nggih. Gandeng samangke sampun kebacut mboten dados menapa paman Haryo Klaturi asung pamrayogi parimbangan dikan kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure aja nganti pinarardawa uripe ning alam padhang menawi saking pamrayogipun paman Haryo sing kados pundi kula nuwun sewu lungguh menawi paduka ndang bab ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit. Inggih menika Karti sampika iko ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa margi kedah kebaing pengati-ati krana luwun sewu sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul ing bapa menika gadhahi igo pertikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa nanging nyatanipun gagar wigar tenan tok karya mila kula nuwun sewu dinten sak mangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel cuwa penggali paduka wonten mriki winisepuh ingkang saestu lair batos jumurung dateng kersa paduka kula kinten kula nuwun sewu namung kalih inggih menika kula lan kakang Mremban Durna mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab Karti Sambeka kakang Mremban Durna sak mangke sampun gadah Karti Sambeka bab jaipun para Pandhawa bawa Durna wonten dawuh kados pundi iku pertika lempul Bapak Durna supados para Pandhawa saged pejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun. Nuwun sewu, Ger. Menawi pejahi para Pandhawa menika janjanipun gampil. Iki. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menika tumrap kula mayan. Aja ngegampangke lho Kakang Durna, bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Pandhawa nyatane bola-bali tak krenak patine ora kelakon. Nuwun sewu. Terus nek miturut Kakang Mremban Durna patine Pandhawa kuwi carane piye? Lho, Pandhawa kuwi timbali wae ana ning negara Ngastina. Timbali ana negara Ngastina kanthi pawadan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina. Mbuh separo, mbuh wutuh. Mengko sawise tekan negara Ngastina Pandhawa dijak ropian-ropian dahar reca, ngunjuk seger. Ning aja lali droning daharan ngunjuk mau, dedharane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi. Wedange ya diweni racun ingkang neniwasi. Tumuli padha rupian-rupian seneng-seneng. Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diweni wisa racun. Kanthi mengkono Pandhawa mangan dedharan sing wis diaturake ning negara Ngastina, Pandhawa mati sirna margolayu. Gusti, sampeyan kelingan mboten. Bab napa? Nalika kula ngracun Bratasena. Kula racun mawi dedaharan Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borehi wisa racun wekasan dheweke plak kapidoro ngantos kula taleni sak awak sak ujur kula banduli watu kula cemplungke wonten ing sumur upas nek etungane nalar Bratasena mati mesti mati ning nyatane mboten Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha kanugrahaning saka Sang Hyang Ananta Buga sapa sing ngunjuk entek sak kendi kekuatane wuwuh 100 gajah monggo Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendi 8 gendang napa 8 kendi 8 kendi mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk
dadi nek miturut kula iku partikel sampeyan iku mbebayani ya nek Pandhawa ora ngerti nek ngerti terus ngamuk teng Ngastina sinten sing kapitunan menawi ngaten sampun ngantos sedaya Pandhawa lajeng bapak siji puntad dewa dhisik datri teng negara Ngastina puntad dewa diatur teng negara Ngastina tumuli diracun tekaning pati Werkudara tekan negara Ngastina diracun tekaning pati bapak siji urute Janaka bar Janaka niku Kulasdewa diracuni bapak siji mesti tekaning pati nuwun sewu nek puntad dewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Ngastina wis krungu kakang ne sirna Werkudara ngamuk pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki niku ya iku pertikar sing ora ketemu ngakal ora klebu nalar lho nuwun sewu Pandhawa dinampake mangke riyen niki ya angel e padhake mikir kaya ngene iki Pandhawa diobong ta negara Ngamarta nuwun sewu lho sampeyan iku nek diwigo kok kayane gampang banget ana tetembungan wit gedhang apa pakel temu dene niku lho mboten tentang pun dining niku utawa basa sing ngandake wit gedhang apa pakel omong gampang ning lakoni angel mbok inggih sampun sembrono to kakang oh jatosipun ngaten lho cicune pripun sejatosipun ngono sewu kula badhe matur ning kula ajri ajripun sebabe menapa iya perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendu tuenane enggal dateng priyagu ing lenggah wonten negari Ngastina nuwun sewu niki parpatan perkara bidaning penemu menika wis lumrah tumrap kula jarene wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bidaning penemu mujudake satunggaling kaendahan mula kula aturi paring dawuh nek beda penemu ora kena nesu nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ing ngapik-apik ngaten nggih Di nggih nuwun sewu jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi Pandhawa niku gampang dipateni ning gandeng wonten ingkang ngomong Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi lah menika lho ingkang ayam menika ingkang gadhahi kekiyatan tumraping para Pandhawa mula Pandhawa menika hanjayeng bawana Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang angampingi Pandhawa menika wonten ingkang angayomi ngaten nggih Kakang nggih sapa sing ngayomi Pandhawa sapa sing ngampingi Pandhawa Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang angayomi satu angampingi Pandhawa menika kedadipun sirnakaken langkung riyin alit dipun senaken ageng dipun musnahaken sampun ngantos tiyang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah ketaketan tanan para Pandhawa sapa sing ngamping-ngamping kakang lho panjenengan boten ngerti Pandhawa menika duweni ponokawan ingkang ampuh kegila-gila bebasan jimat ingkang bisa ngucap pusaka ingkang bisa kandha mboten sanget kejawi namung Semar Badranaya Semar menika ta derajate kacang cepik ning lunun sewu lho menika pamong agung menika pamong ing para satriya sapa sing ketaketan karo Semar sing lali dadi eling sing bengkong tumuli dadi jejeg sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik menika daya kekuwataning Semar Badranaya mula ora ana Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya teguh timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa sampean ngerti dhewe to jaman bali sigala-gala Pandhawa diobong kudune Pandhawa wis tekaning pati ning gandeng caket karo Semar mula lolos kaya boyo geni nalika Werkudara pinan babat Wanamarta sampeyan yo prisa Wanamarta menika wana gawat kliwat ning tempat semen sempat satu mati jalma mara kemlayu alon-alon to kakang ora usah kesusu Wanamarta menika satu mara satu mati jalma mara kemlayu tumrap kula ngaten nggih ning ngatane gandeng nuwun sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar Pandhawa tansah caket karo Semar nyatane Pandhawa ora tekaning mati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endahe kaluka kaya karang ka Indran iki menika pun Ngendra Prasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Ning niku mergo dayane Semar. Sing pancen iso dayane sapa ing caketan karo Semar Badranaya? Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lampah ning kesanesipun marang Mbak Makaping-kaping sampun nyariosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesti gagar-gagar wigar mergo Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Neng kejawi saking menika ugi wonten Narendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa Narendra ingkang tansah caket sampeyan mangendika sinten kakang oh mboten badhe kula aturaken awit menika mbebayani menawi ngantos kula aturaken saged ugi
wonten ing madaning Parwatan Agung mriku mangke dadi geger. Mergi lonun sewu diwate, mergi nggih. Menapa nggih? Anu, menapa? Bunto, mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan, oh dulu. Wonten dawuh nggih. Ingkang gadahi pangwaos wonten negari Gusti menika kula. Sampeyan kula paringi purba wasesa mang paring pangandikan. Sopo sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati? Mergo wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun sewu, Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu radi sami bundhel penggalihipun menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamanging Pandhawa menika kalih setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Bratri paling dawuh Nalendra sinten? Oh, Ken, panjenengan kok mboten dongcong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun laturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten nate pisangan para Pandhawa. Mbok paring mangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, Dik, pantes sampean kok kian mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa to mang mikir to? Nalendra ireng cemani. Nuwun sewu. Sampeyan paham-paham mboten? Nalendra ireng cemani ya menika. Sapa? Ah, penyari kowe ngendikake Prabu Kresna iku angle raja macam-macam. Sakat pasane botol layak lur sakat padhek Indra Jala Dewaku. Ngandel ora. Wis patek to. Oh, Dik Patik iki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye kanan kaya ngene iki piye iki? Boduno. Bapa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi Majeng. Nggih. Wis tak aken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nuwun sewu kula tak nuwun pirsa. Mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih. Sampeyan wae maring dawuh. Yen to iki dadi panyawaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa kuwi wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak kula tak takon karo sampeyan mang cethake. Nek kula mijangaken tangan sampeyan kula bawa dalu kula wau dering patya cetha, dering patya gamblang. Mula mang cethake. Ratu ireng cemani wau sinten? Oh, panjenengan niku ya aneh-aneh kok dadak. Dadak takon barang menika menapa? Lha nuwun sewu, ingkang dados Nalendra pengayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to. Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi Natandrawati. Inggih menika Prabu Benara Kresna menika ing dados pengayomanipun para Pandhawa. Inggih Rana Prabu Bekerso lan Semar menika Pandhawa mboten saged dipun pejahi. Pandhawa mboten saged dipun damel sakit. Pandhawa mboten saged dipun damel lara utawi pejah. Rana wontenipun Sinuwandrawati lan Semar Badranaya. Ateges pangandikanipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati. Nek ratu ireng cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, mboten. Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Kula sewu tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyane pun Setyaki, Kresna menika sesembahanipun Patih Udawa. Pripun Daswanti? Kajagriyan lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mang wangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku. Ning Kresna menika sambung rapate apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Sakniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula mriku, wah, upama manungsa, pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tu Prabu kula. Lah gene iso ngomong. Lah nggih. Lah gene sampean iso ngomong. Lho, lah nggih iso ngomong kecilik iso ngomong lho. Lah kersane pripun to? Sampeyan aja gawe gempung atine bolo dhewe. Sampeyan aja gawe gempung atine bolo dhewe. Nek teng niku lulus kebacut nesu, kula ora etung-etung teng niki papan pasewakan teng kula ora etung teng niki pembeli. Ning nek sampean gawe muringe Baladewa, ana pendhita lak gelandang teng kula. Apa ora? Pun gek wangsulan. Sinten sing gelandangan teng kula?
Nuwun sewu lho, gelandang neng kula. Oh, kula kinten lagune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Gegadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangga Diko. Mangga Diko. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sapa sing padha ngenten iki mangwangsulan? Apa Bapak Durna dhewe? Apa Paman Haryo Sengkuni? Menapa Yai Prabu Duryudana? Nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekani pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Prabu, wonten dawuh. Mriki-mriki wonten negari Ngastina, sanes wonten negari Mandura. Panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina. Bapa Durna wonten matur menika krana kula ingkang paring dawuh, mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bapa Penembah Durna. Sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bapa Durna, ning kula aturi mboten trimah kaliyan Bapa Duryudana. Yayi kula mboten wantun. Rai boten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Bapak Prabu menika kula nuwun sewu gadahi pangwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula boten mathuk, kula boten condhong. Lan kula boten sarujuk Rayi Prabu Prabutan Sang Rembang dhateng pejaipun para Pandhawa. Nek ora mathuk, ora sarujuk, kenging menapa sampean lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sira tumpang kekendangan dengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tuh merap kula go ngopo ngrukoke guneman sing ora matuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula langsung dhateng kali mati. Alon-alon nganti kodho hari ning sun Werkudara. Alon-alon nganti kodho hari ning sun Werkudara. Durna. Wonten dawuh. Sampun ajrih. Panjenengan menika wonten ing pangwaosipun Duryudana, mila wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe damel sakit kalian panjenengan. Kula ingkang tanggel jawab. Inggih. Namung ora ditratapan batos kula mriki. Sumantripun anak Prabu Mandura menika pancen sura sanget. Ngantos ngomandang wonten dhateng negari Ngastina. Nggih. Paman Haryo, wonten dawuh. Salajengipun kados pundi? Kula namung kantun derek dateng tempun Kakang Penembahan Durna ingkang kula kinten pengendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina. Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumengal. Katrenjo sawaning kono kawan kula ra petruk semawa kula ra bagong tumrajak kan kula ra panak. Kawan Haryo, wonten dawuh nggih. Mriku wadidine sawanipun kono kawan petruk. Ingkang sang sowan wonten negari Ngastina. Lha la iki kok malah nganeh-aneh. Kakang Durna, pripun Dewate? Petruk kalian bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong larak. Saura-urane nuwun sewu nggih Petrus sawan menika mboten badhe geser tetep namung nyuwun paring-paring. Lajeng ngapa paring ana? Petruk, kowe butuh apa? Mengke menawi Petruk lajeng matur tumeni kapa paring ana? Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika datuloyo papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para minulya kok ming dinggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye kong? Santai. Merasa kesusu. Apa wae dhewe wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos tru. Rasa tok gagas wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Itu. Wonten dawuh sih nuwun. Padharja sak prawtamu. Tan sampeyan kan ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sih nuwun. Tumpuk, makanya suku tampan ono. Kulau pun diinggut jiman paripi daya noning kasantusan.
Petro pada selamat sak praptamu. Regana pati sengkune wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petro. Tak tampa pangestu tampanono. Pono kawan Bagong Pandurarjo sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu tampanono. Kula pun dienggo jimat maripun dayana ning kasantosan. Bagong pada selamat sak praptamu. Pangestripun Regana Pati sengkune wilujeng bekti kula kunjuk Regana Pati. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tampanono. Kula pun dienggo jimat maripun dayana ning kasantosan. Oh Petro kantong bolong pada selamat sak praptamu. Selamat ora peduli apa kowe. Loh. Kawan samo kaya ngono. Apa ora nyawang itu pegawan Durna kuwi? Suwi jeneng brahmananing Naidra. Aku kuwi piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sampe naik dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok menganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petro iku ndang nang sowan piyayi luhur apa kondang Petro ki nek sowan wong duwe ming arep njaluk. Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep njaluk. Ning Petro ora kaya ngono kuwi. Alah, ora sadar tak silak karo atimu. Nek pancen arep njaluk-njaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan iku senengane ngendak karo gunaning jalma. Senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan bagike kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Prabu Petruk niku apik-apik kok tengriki mung mangsuwarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngopo kowe? Kowe nek mangkel arep ngopo? Iki ana pendhita aplot roe kathok tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora omong to, biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa. Pangestripun men bantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak napa? Pangestu kota manana. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Pandhara Arja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandita. Wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Ayo ya tak tampa, tak tampa. Pangestu kota manana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau gegetan aten ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pengajengipun Panembahan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Panembahan. Ah iya ya tak tampa tak tampa. Pengajengipun tampan ana ya Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampai ini arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampean ngepek kewan. Ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembug perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Punukan Petro. Wonten dawuh sinuwun. Sawise satoto. Nggih. Kono wigati apa mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangapekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku nggih. Ya kene Abimanyu utusan lawan sira punawan Petro. Mugi dadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten tigang jandra ingkang kelenggane kula dinten sak mangke menika. Pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawane kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Mongko mbotenipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, onde ingkang sumendhe banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yang ing sabda warga ngrawuhaken para brahmana winase sewa sugata miyang para nimbuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenan tuk karya tumuli nalika semanten pitang-pitangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing kula disuwuni priksa la kok magregep Ndara Abimanyu paring dawuh Petro kowe sowan ning Soko 5 gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanja Dipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun pirsa karo Eyang Panembahan Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nek ngendi nek panjenengan iso nuduhake matur nuwun nek ora wis mangsa Baranga Petro klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhah wigatos kalian sinuwun Prabu Duryudana nanging nuwun sewu kula sowan mriki-mriki betah Begawan Durna mergi
kalau wau kula jujuk wonten ing saka lima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas, lawange gembokan. Tumunten wonten santri sing matur kali kula, nek Begawan Durna sowan teng Ngastina, wis kula jujuk sowan mriki. Mula nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sinten Prabu Duryudana menika mboten betahaken panjenengan, ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwun pirsa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken, kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalugengkrat Wasis Mas Kitengesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kali Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula menawi wonten lepatipun pun nyuwun pangapunten. Sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Betruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bapak Wasisa. Betra, pripun, Pak? Kowe butuh karo aku ta, kawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak lin ngrasake. Oh iya, iya aku tak maju. Nuwun sewu kepareng kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalingane Rama Majaring Ratri. Linenggak jangganira kapisanan aneng merang Bratayuda ing om Petro pripun Mbah kowe butuh takon karo aku nggih takon apa kacarios Pandhawa menika sampun tinggang candra nilar negari Ngamarta dadosaken susah menggalipun Ndoro Abimanyu mula kula nyuwun dawuh menawi panembahan Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sajroning winarah kula ajeng nyuwun mriksa Pandhawa menika lenggah teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten bapa panembahan Durna utawa yang panembahan Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha ketangane ajeng kula jujuk papan lenggah para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kundur wonten garing Ngamarta. Ah, kandhak plekunduk swalu gembol Sumarante, Sumarante. Hawala, hawala. Petra? Pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang ngendi? Kepasang Yogya katujuh ngene. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis matok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang ngendi durunge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe nendi? Heeh. Wis gak ditakoni, ayo gak dijog-jog. Pandhawa gejak kondur, Tru. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe melu wak pacule sirahe engko. Konjuk tegel pacule semen. Lah piye nek berdito apus-apus sing areng ngopo? Urip ya meng ngapusi kana kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Pak Gong, sabar. Pacule urung ana. Amko aku gowo. Aku dadi sak kepenakmu kowe. Teng Budi. Petra? Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok karo nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki meng gedibal. Kowe iki meng kono kawan kok ngelungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula-kula melu duweni negara Ngastina. Sinom Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula tur upama ditrusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking Gorong Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban Gorong Ngastina kula sah ento. Mboten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ping serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trimo. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong. Cocok. Ora minggat yo gajuli yo to. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Iya. Ora sah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sak priki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong-boto.
kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tuh praping negara Ngastina. Dadi aja dimingke sing duwe Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbak. Padahal semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja dia dinia nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Saniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing migolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo aku awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sak niku pun mboten jalan. Saniki menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, mumrembyake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal nglakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten. Diareng Petro iso dadi modin ya, Truk. Nek mejang gleling ya Petro iki. Tur mun kenyataan kuwi ora meng omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, kula tenan, kula ora meng ngomong goro. Kula kan lunga sing mriki. Kula kan ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula kan ngangkati tumpak gerobak terus minggat nduk teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula kali kula wedi. Kali kula ngmitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten Negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa, Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho, apik-apike bebutene para Pandhawa. Monggo wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelingo karo labuhane para kawula-kawula ngelingo karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih. Aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blak utang terus nang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mau pengen nutup-nutupi. Nang barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nyuwun sewu nek kowe nglungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula paksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora diwaton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan dasul karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka Negara Ngastina, mergo iso kan dikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi mampane wong netre katigayan? Lho. Panenan nang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa momen coba, atus coba. Petruk, kowe metu aja kok dhisik sampurna ning pasalakan. Aku mari keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ilang-ilang. Sahabat kula sempat griwian lan dikerujukan geguyon dadi tangisan. Upami mekaten malam menika tumrap kula kamasang Yogya katuju ing nginum. Lha dipun kados pun dipatuku paring dawuh mekaten. Lho, Petruk kan Bagong menika awon tanpa warni menika kekiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur, menawi Pandhawa menika kinayoman piyayi kalih, menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger. Menawi badhe nyerahaken Semar kedahipun dipun gina akan serono ini yang ngalus cara ibun anaknya dipateni sih mungkin anaknya dipateni Semar nelongso menawi Semar nelongso yang baik pun tentu sakit kembangnya orang sakit mereka pecah Semar pecah kan termejahi no tondoro wati no tondoro mati kan termejahi para Pandhawa loh kenapa buatan jenius sampai ini ngomongnya kayak sangka penak idewi lho mereka ngatain kalau dipateni enggak kamar ayo ngunten daw ketap nih para soto kurowo Petruk dibontok tangan dikerincung sikile gede ini patah ini dan kurus dino larak malah gulek ke gawian untuk kakak dino sago nama mbakten? sago ini sago diketap ke? Wih ini setakakan dawa dinten semeniko masih wakan ku lebih barakan surut ayu muntah timbalan dengan dawa sini budal lukang putus ibu yang sudah berkedatun kulo nuk para matahal pasilan sing hati-hati aja kaya pucat di dimas surut ayu kaya wisura unu dawa maneh purno gatini panggilan sang Raja Sukundur datun jeluk sangking dampar itu lho rapit gambaran gading kadirakan sangking ini perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ini sampai ngambil upacara ini ke Prabun
kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sahara runtungan tindaknya Sri Naranata wau. Tututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo runangkana magawe kelarira wang wang oh Petro Ndara Surtayu ya enten apa Gusti kula antosi Didi Kurawa. Sing kula tenteni sanes para santa Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundi kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal. Nilar Praja Ngamarta. Betul. Nun. Blokosuta hai Begawan Durna, bapa Panembahan Durna ora priksa menyang ndi lenggahing para Pandhawa. Mulih kowe takon karo bapa Panembahan Durna, aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Lajeng kanipun sinuwun utawa Panembahan Durna pun tetelo wis cetha nek ora ngerti. Yo pancen ora bisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti yo Panembahan Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun? Aku dijawi dening Paman Sengkuni pinen nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho awakmu kuwi. Kersane tak buntut tau tak krincung sing karo boki pakunjaran. Gede, gede aku tak patah ini, Petro. Kagak risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosa ngereknan ing bawono oh, bila jalan orang ngerti sangkan marani lah, aku malah Petro tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bongo, rasa dadak kowe selak. Ulung tanganmu, tak bondo, tak kerincung sing lu bagi pangku jalan. Mas,
Ini pancen sampeyan jumateni karo petuk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tawe deni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten diharu sampeyan. Pecah dadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo petuk. Minggir, Kong. Yo. Abri Prasanta Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petro ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewangi karo Petro. Lho, wani karo Karto Marwo. Aja kok mek Karto Marwo. Karto ndelosa aku, Mas. Woi, iki mergane patimu sirna dening aku. Ayo, panggawa tayoni. Kene mergane patimu. Singalina Praping Alis. Lakon dadi penjangkamu. Iki mergane. Iki arep wis kapan? Kok pengen ngono-ngono wae. Mati dene kau go gaceng sirammu wae mo karo marmo. Wah,
ora kontal sirah pada kibal rene kurang kok ini ngapa ya, kok matanya abang pusing oh, ayo mulanya aku nerangin irawani ya cerok ngombe apa ya? Spiritus karena saya ingin rana, boleh minuman-minuman di sana spiritus tak bagi kok aku ngombe ya gila-gila nih waduh sepayah we. Kok kayaknya cerok? Eh, suka ngeren mana? Mau ngarep perang kok dadak gede ke hati, ngono kuwi ora entuk kon gede ke hati. Oh, kabokmu kapan kowe? Ah ya weh. Haji kok nak. Ngopo kok malah mureng-mureng dhewe? Mas malah sirun malah mlaku-mlaku. Lah sirun iki sapa? Tukang ngeson. Ora tunggu son malah mlaku-mlaku ndas asik tenan. Kowe sapa-sapa kok? Langsung lah. Senang. Ayo kesel yo. Ada tak tahu beri barang pengar perahu kartu marwah tidak tak perlu. Udah sampai lembak lah, transaksi dewi deh. Oke. Menjadi aja. Mana kira-kira wala lah, kau mengaku aku saya. Oh iya. Anas ini ya, nanti harus sama. Aja. Orang pandang bulu tu. Apa? Pandang bulu tu. Pandang bulu. Aduh. Mau tenang gak usah? Ya semuanya udah sama maju, tak maju soalnya aku naik konangan mah tak keplak yuk kok mau lu rapi kok tinggu ulang sawangan aku ulangnya dari enak banget lho ngulangnya dari enak banget ya semuanya udah di duanya gini rasa perang nandang jika aku ditinggal dewe ya awar turun neng pangkone sinden-sinden. Terus sampe naik dhewe ora. Are ngusah-ngusah neng kene. Ben awar ben. Ya ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Ati-ati ya, Truk. Ya. Jah kula man. Petrus sepriko sepriki mboten saya suda kekuatane. Ning malah saya mempeng mboten katen-katen kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak-sedak kok kan omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagenge mungsuh Kartomarma nggih. Pandang-dange ngawur. Wah, sajane kowe wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantu musuh babagong kula semanggaken. Jengklit barang sak penake dhewe. Eh, lah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Ri, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena iki.
lagi arep kowe menang karo Karto marang menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo ayo Alasan Petro kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu kowe menung sapa kowe kowe panjenengan opo lha kok kowe meneng wae ayo lagi ayo Alasan kowe ngece karo kowe ngino karo dume tak antem ora apa-apa matamu mlirik kok anggemmu aku ya anak pendito kowe menang anak batur jantung ora apa-apa malah mencicil mripate. Anggep wong. Ayo, mana suaraku? Mana suaraku? Duprok, duprok, duprok. Rasa melu-melu. Aku gumah ya, Tru. Rasa melu-melu to gong lare. Duprok, duprok, duprok. Kowe diantuk kok malah hahi he hahi he. Kowe malso kowe, malso, malso. Duprok, duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendito. Lah kok dadi kaya diantuk kok hahi he. Duprok, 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 das matos. Diantuk malah hahi he. Iki ngapa iki? Prajurit maju. Ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kanara kenapa? Mana kula sakit. Petro kula jotosi. Lah iya, aku ya weru. Nggih, Man. Petro kula antem sak marut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula kan males ora gelem males ning matane mencicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Mas. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki lho, duprok duprok duprok. Wonten niku, Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adek anak kengger sak tama. Pulau-pulau bejamu dadi rong puluh. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu dikon bales ora mbales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun clometan. Kula niki anak pendito, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran, Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu. Kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda monggi kok. Mula kowe sikilmu duwe tracak kaya ngono, rambutmu kaya suri mergo kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir, iki dilongkas ana bupati kap. Kowe melu ora? Bupati kap napa? Lho, bapak jaran. Kowe ra iso mlayu to, Kang. Aman lungtut ajar. Loro atiku. Monggo kandhurmu niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Ijak. Biyen ning lakoni pripun di mana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki glidike ra jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong ya nah. Neng bapak-bapak mungkin bapak menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dekno nang ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andhong.
Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan iki wong tuwa apa bocah? Sampeyan iki wong tuwa apa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah nentek-nentekke kempongan. Ngerti sapa temen iki bocah ora ngerti ora durung omong durung-durungke. Ngerti sapa temen iki ora weruh karo kanang senajane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan. Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, entek-entek patih sengkuni. Ngerti kancane pirang malah di pirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petro kantong balang. Kowe aja ngino arahku. Aja ngecer sotomo. Ayo, Begawan Durna tanding ana regane atiku. Ah, kok iso menang karo Begawan Durna? Bumi langit tangkep Petro kantong balang. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nah, ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Aduh atau saya balong meletik kulit yang perlu gue gak pusaka pusaka apa? Aku gak bakal mati ayo ponokan masuk ke kening hatiku dubrok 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 tolong rumah wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecer. Oh, pancen penyakit apa? Petro yo penyakit, Bagong yo penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Dobrak. Dobrak. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking jasmu ki. Penyakit ora. Oh, semangat kok ngece ya. Ya Petro. Kowe ngece apa? Kuat nadai Kiai Cundha maneh. Oh, lakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. Eh, si Amine malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti, pono kawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Mrembang Durna. Oh, pancen perot. Ngece karo aku sengkuni perot. Kok setan. Sampeyan iku ejejeran ya ejejeran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampean yo eleke kok dadak pendito kok iruke kok manuk bedet. Ya men ning ora pira cangkeme. Ning ora bedet iruke. Ning ora pira cangkeme. Bedet pirat. Bedet pirat. Bedet. Wah kok ngono tali nggih ndase tenan kok. Ora arti perkara kamu ni bedet-bedet dempul atas ora. Ya Bagong ngerti nek sampean iki pendhita kaya manuk bedet. Ya bener nang kamera pirat. Bedet pirat, bedet pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Ah men cepet-cepetan ora. Pirat. Oh cah adil kae nek mrene ngece sampean nek merana ngece kula. Menawa ora. Nggih, nggih. Dim. Nggih. Anggri sing ngecer tendiangi sampean mboten, Pak. Petro. Ayo. Mrene. Tantangono bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketonto ora. Ora kelem muntur nang padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik dipate. Nggih. Dak ketonto terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean iku gampang ngeling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken pirot ing megah. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora betul-betul kiai pirot. Aku kok ya iya ta iki. Nek ora raup. Sik ta lagi kula nggih raup.
Kula yo klera-kleru e. Ame ra ape kok genten sampean iku ngerti ora nek kaum niki banyune bathet banget. Lah. Sampean madiri kok mengki ndak ketularan leh kula perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhek panas wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cundho Manik ora jeblok ketemu dhek tutang. Kawan Duno kok ngamuk tenan. Gowo Cundho Manik. Murukmu biar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan kabeh. Diar Rono ketemu Durna, Rene ketemu Sinuwun Mandura, Petruk kantong polo gawe geger negara Ngastra, menungso apa kawan glendeng ning kula kelungkung. Aduh, Mas Rono ora mari-mari adus kana tak gebyuri ndas putra sapa itu Dursa sana udu. Sinuwun Mandura ana. Ha? Sinuwun Mandura. Wah, macet. Eh, Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Ha? Sinuwun Mandura. Asem iku lumuku Kartamarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Ha? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundho Manik kene Nenggala. Aduh. Iya cara? Ayo sembuh, pasrah baik. Ngapa ya gong lagi? Kemarin ngaku kibon. Wila gua kau lagi. Rata panah nanti. Sedih tak cara? Mungkin gong ini ngah dewi modal. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu lah Petro, Nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo sing ngono? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Wis seru ya omongane, Tru. Cetok nesu iki. Bupan jasmu kowe. Anggrono sedhiyo nani nana. Tulung sawang. Utuh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso aku tak tapi tas iki ya. Iya. Ngopo sing Ngastina? Ditut karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu terus kowe ning sel kok apa? Penyan boten priso to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sira telung sasi nopo sing ana Gro Ngastina? Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Ah mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah yo terus. Dito Dora Bimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Eh nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajem mentol kali kula sinuwun. Mentol kula piye? Begawan Durna mentol kali kula dheweke nggawa Cundho Manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panas panik cacaran sekretane bawono. Begawan Durna mentol mateni karo Petro Kandang Bolong. Ora lumah manusia.
Oh setan kowe. Gong, kowe ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak gertak. Wang, ngilangi dramatik kowe tenan. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bener-bener nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digertak. Wah, wow, lah ngempatke karo lafal e. Ora wetu karo kalimat e bareng. Nggih. Lah terus pripun? Minggir wis to. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Hah, rame iki. Ha. Madura. Nggih. Mliko Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka. Tengah-tengah awan ngene iki areng apa? Areng apa sampeyan nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku arepe piye? Mesthi arep ditamake wong. Iya, mesthi arep ditamake wong. Nek ngoten kuwi ya namake Nenggala kene jajane menungso. Lho, sinten sampeyan? Lho, tempat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kian gunung diduwa piye? Mboten, mboten nggih. Mboten, mboten kula sampun ngakeni kelepatan singgah nggih. Nun, singgah nggih. Dilebokke. Nun, dilebokke. Hmm, kowe. Diwrangkake maksud kula. Oh, nggih, nggih, nggih. Wis malah konangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajeng mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku mana kawan? Bola Dewa niku gedhene sampeyan iki tau tate dipong karo Petruk. Bola Dewa niki iso tak kira tumeng karo labuhane Petruk. Bola Dewa sing mung bawa Cakrawati bawa Dodom niku mergo labuhane Petro. Dadi nek ana sing warung cekel karo Petro, sing arep gedak sikur karo Petro, sing arep minta Allah karo Petro, Bola Dewa ora trimo. Nggih, leres menika. Petro nika ya gedhe labuhe tumrap pegaringan Mandura. Petro menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Bola Dewa. Mila sapa sing arep mati karo Petro karo mandi karo sikur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti, ngerti. Lah kok sampeyan arep mati karo Petro? Kula mengajeng ajeng mateni lampune Petro, Kak. Mboten Petro mengajeng ajeng mateni lampu ngarep anomae Petro. Lah kok tak kok cundho maneh. Nggih namung kagem ngiri godha dhateng Petruk ke mawon. Anu piye arep cepet jalane wis ta? Sing opo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula ten negara Kristen gawe kagol ati kula. Kula sowan dados kono karo Mandura tekan negara Mesir digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng mangkane kagol. Menawa kira-kira bukan turunan wani-wani karo bola timo. Ora asor kan, bangsa mawon. Bali nggih sing kurang gawean iki Abimanyu lho lak utusan kali kula kok lah iya mesine utusan karo kowe iki golek pendhita sing luwih ampuh golek pendhita sing didaya aku kuwi sabenere campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Perban Durna lah kok dadi tak utusan sowan Begawan Durna iki nak ngeceh-ceh wektu to oh nggih mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ndangu kula kula ken matur pripun
omongo yen to Abimanyu kon pasake perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar. Iya, Semar. Semar ki arep mindrajat-jate kaceplek wingi ana kawan Batur nanging kae Dewa Kijawanta. Kae sing sang Bang Batur Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ngendi dunung para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhake menyang ngendi lengkae para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten mung Abimanyu kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Heh. Ha iya tenan, Kong. Oke. Ya. Sing ngintip. Hai. Nek ngoten kula nyuwun pamit jenengan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niku matur sembah nuwun. Yo mule ya. Yo. Kula tak matur Ndara Abimanyu yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ono kan metro. Ning pasewakan Wangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sakatar ini dungangane ingkung lir pusing pini panco pung papatoking hayam wono om om wah barep kakakku ojo mbok kira aku aning ganggu
gonmu nglakoni topo bruto nanggung kadereng gonku pengen ngerti wiwit budal saka negara Ngamarta mbarep kakangku ora taren opo-opo ora paring pangandika opo-opo marang adimu malah saiki iki mapan ning tengah alas terus pirang-pirang candra suwene mbarep kakangku ora jugar gone nglakoni topo sedyamu opo lan karepmu piye yen pancen mengko opo kang dadi karepane mbarep gambuh karo apa sing tak pikirake mestine aku ora bakal selak bakal nyengguyung karo wateke mbarep kakangku ning nglakoni topo ning tengah alas koko ora bu keparung Mbah Baruna dhateng ing raipun Arjuna samangke menawi sampun pono menawi sampun paduka kula lampahi tartemtu ing raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu nun sawu Koko Prabu keparang kula semadhum sung dawuh ing rayi nggih Koko Prabu menapa to ing ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teko paduka ngawul nglampahi apa wonten teng ing wana pringgalaya miki baru kakangku ndak suwun juga lo sawetara nggonmu nglakoni topo mari kau panggil dawuh karo adi-adimu aja kaya ngono aja kaya suwen ninggal marang kewajiban karena lindran mundak detel kabar cantik kawulo marang barep kakangku ayo yen pancen barep kakangku kerso maring dawuh aku ngaturake panuwun nah yen barep kakangku ora kerso maring dawuh wah ndaluk ngapura yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajiban ing kasatriyan barep kakangku sorating mantam sumala madangi truning masalian menangi wadono katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang piyak manang kong sumungkem guling ing doro Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh Prabu wonten dawuh pun kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya yayi dene pun kakang ora paring dawuh kelawan si Adi ngerti lamun pun kakang nampa sasmitaning Jawata yen adyan durung ana apa to ingkang sinasmitake dening para Jawata nanging gandeng pun kakang wis nampa sasmita tegesipun kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya mangsa semedi nglakoni tapa brata munggah apa to keparinging Jawata pun kakang dhewe durung bisa nggagapi marang keparinging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun kakang Dimas Kunjang Kancing Langit Kalaprawarton Lerekin Sangking Risang Mawe Gantrung Ing Dereng Antos Paripo Sami Mbawa Cono Kasaru Saking Katebian Kapirang Penangising Peksi Doro Ing Kengarujit Penggaling Sang Punta Dewa Nalik-nalikos Mantun Tupi Melat Nenggaling Sang Punta Dewa Sigoniup Sangking Dereng Antoro Ponang Peksi Doro Wap Kancing langit kalaprawaton lerkin saking risang mawe gandrung werkudara teko aneh timen ana wujuding manuk dara ingkang niyup sangka dirgantara prakting ana ing arsanipun kakang Gusti Maha Gedhe Gusti Maha Agung lan Maha Priksa bareng kakangku mara gage ingkang lumrahi manuk dara saben cecaketan kalan menungsa mesti mabur aduh nanging teko iki nyedhak kalau lenggahe barep kakangku mula takon ana apa wigatine manuk dara yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning sun waduh sinuwun sesemban kula sampun boten wonten papan malih kinarya pengayomanipun ing tengah abdi kula menika namung peksi dara limrah
Namo mugian datos no kawuningan kulo menika nilar endok tigo wonten susuh kulo ingin nembe kulo angremi supados sak mangkinge saged wenteh wujudipun peksi doro ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kulo. Sira wujudin peksi doro lumrah ingkang ninggal susuh sabab apa teko sira mentolo ninggal kelawan susuh mongko endok ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya babar wujud piye ing doro ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk doro iki krana anggen kula dipun bujung kuwi dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud raja wali itu ben Garuda sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika menika kala wau satemah kula mlajar saking susuh kula tebih ben kula mabur sampun sayah semiwi kula tumunten kula nyuwun tulung dhateng paduka Gusti kula sanata mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ing badhe mangsa dhateng jasad kula mesakaken dhateng endhog tiga ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe babar wujud piye linging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun manuk doro kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo guntur ketuk ing manuk doro wonten jauh sinun apa iki aran Garuda ingkang moto-moto kelawan siro inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula e Garuda siro kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa siro teko ora ngayomi marang wujuding manuk doro ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mongso marang manuk doro nuwun sewu sinuwun menika sampun dados kodrating gesang manuk doro menika kedah dados mongso kula apa kowe ora mesakake manuk doro lagi ngeremi ndok cacah kluwe ning susuwe kudu mati dadi mangsenmu ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk doro ingkang isih wujud ndok mapan ana ing susuk babar kawis menika sanes tanggel jawab kula ing wigati kula namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa bilih doro menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula kang sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira golek manuk liyane sak liyane manuk doro iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuk. Sampun boten saged. Yen to ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingin bakal golekake watun aja manuk doro iki. Iki mesakake manuk Garuda, mboten. Kedah doro menika ing dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa. Walah dal, nyuwun pangapunten Gusti. Najan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa menika Nalendra ingkang lila lair terus ing batin. Panjenengan Alindra ingkang tansah mbantu dhateng sak pepadhaning kita. Kula saged nglenggana bilih paduka ngayomi dhateng manuk doro menika. Nanging kula nuwun sewu, jejering Alindra kedah madeg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken manuk doro nanging ngenthengaken dhateng kula. Semantur ugi ngawrataken dhateng kula nanging ngenthengaken dhateng manuk doro sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mula saiki coba sira njaluk ijol apa? Jinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring pangesangan dhateng manuk doro, mila kula nyuwun dagingipun doro ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalendra ing Amarta. Arep kakangku. Koe arep apa? Kok ora Prabu Paduka badhe menapa? Werku Dara. Nggih.
Aja nyarwe pun Kakang Arjuna ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti. Ora wegah kok bakal mene ijol daging ing teng bobote padha karo manuk doro. Kabeh dadi srana. Gunku ngerampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh. Goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manuk dara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Manuk dara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe. Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku neraju kelawan daginge Puntadewa lan daginge manuk dara. Sumpah ana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lahir batu sanganipun badhe maringaken daging paduka kinari lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe wejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring dawuhipun Kakang. Lerekin canging risang mawe gandruk. Manuk Garuda wonten dawuh. Mara gage wis padakno. Ora bakal laku. Wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan manuk dara bisa rukun kowe bisa golek pangan liyane manuk dara ingkang dadi mangsanmu ya to laruta saking godha sang kuru kula yen amutusa sang sri nyandhak ukiraning curiga nengke sang Puntadewa nalika semanten ing pengajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda kuwah manuk dara ingkang sak mangke Garuda dia mongso dhateng wujuding manuk dara tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinaya nimbang awrating manuk dara kelawan daging ing sang Prabu Puntadewa sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat ludira. Dres Kang Ponang Ludira tumetes wonten ing siti madaning Bantala. Para dene datan ngraos sakit Sang Puntadewa. Sigra nyandhak lerepaning daging ingkang wis bineseset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riyaya tetimbak. Para dene mangke tasih ketingal awrat manuk dara. Sigra datan wigih ringa-ringa nyandhak curiga dan beset asto ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi telapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau wau. Kekalih abrang beranang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ing kinarya traju paran dene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot manuk dara ingkang samesinipun awrat daging ing Sang Puntadewa paran dene mangke jroning gumun ing batos angupadi adil lan bener sang curiga den tancepake wonten ing pupu dan geret mangandhap
ngantos dumugi dedengkul katon katingal bos ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa para dhewe datang wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Upo kiwa tengen bos bimeset ini sampun to dewa namung katingal inggih menika wujuding suku yang ngabrit krono kekebaan getih para diri samang kita si ketinggal aparat manuk doro kalian daging yang sampun to dewa saya datang kuasa sang werku doro. Wah barep eling. Wah, ojo mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk doro. Kok Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Kok Prabu mugi kula pantun maringaken. Wah, barep ojo edan. Pantok puntoring tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandering mangke kase awrat manuk doro sigra nyandak curigdira. Dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Suram Dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemrat nyomaratani ing Werkudara guru akeku aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna kula wonten maringan dawuh ngerti yo. Lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wonten ingkang dadi manuk doro mau kakang pukulun Bathara Narada ingkang kusarembuk nedya nyoba marang lair batine kadangmu pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah saiki kakaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah Bathara Guru kakekku mongso borongo. Sembah bekti kula kunjuk pukulun Puntadewa boya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulum wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan pundhang ngumandhanging Nalindra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahe Ubathara. Ah, kok dadi kaya ngono. Ora ana menungsa apik-apike bebudane ngukuri si Puntadewa pun ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa Punta Wiluhur dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawa to. Mula kang sangka kuwi nggir. Apa ing kita lakoni jroning wana pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan. Sira ulun paringi priksa. Lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu pura kencana. Apa ta werdine? Ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene pura kencana. Pura kuwi papan kencana kuwi
tembung ingkang sarwa becik. Mula ngamarta sarta kebak rasa ayem tentrem ora ana regejegan. Kabeh mau merga saka panguwasa kita Kula Puntadewa lan perbawaning Wayu Kura Kencana marga kitampan ana ngarep Garma Kusuma. Mal bingung ngantos persasat mboten ku ingkang raka mboten wangsa dhateng Garing Dorowati di pengajaping manah kula mboten patiya kula badhe wangsa dhateng Projing Dorowati mboten pinanggih kan para Pandhawa Gaga Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggayu kanugrahan kanugrahan menapa Wayu Kura Kencana mbarep kakangku wis lakon kedunungan Wayu Kura Kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng pun kakang melu bunga yayi kula mangayu Kura Kencana menika yayi Boten nginten paduka wa Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodiwati Abimanyu ya. Abimanyu anakku. Anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Wo dinten sak mangke kula diraken kundur wonten Garing Ngamarta. Iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone nggayuh kanugrahan. Lah ra tenan to. Pendak-pendak tindak mesti nggayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya terus wayune terus ambuh. Apa gong wayune? Jumbo karo tulisan ana ning baliho. Aran Wayu Kura Kencana. Welah. Welah ya apik iki. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya. Nderek mangayu bagya. Muga-muga Kura Kencana dayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara. Sarep nyawiji padha junjung marang derajating Praja Ngamarta Kakang Semar. Kula nekseni Ndara. Sure.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.